Wah, esuk-esuk enake ngopo ya gawe kopi wae lah. Wah, cocok ya nek endek tem ono panganan bareng. Wah, sejuk kan. Bocah-bocah iki lho ndi tak entekke dhewe wae nek kok ngene. Wah, muka-muka corona ilang iki. Mantap iki. Bocah-bocah to rumah tak entek kowe iki jajanan karo kopi. Wah, enak lho, dikasih kayak ngene. Wah, jebul iki kasusnya corona iki selocone kok saya akeh ya iki. Kayaknya bocahku mah dodolan. Padahal wis diperintahke Pak RT kon ning omah. Wah, jam bubar bocah-bocah iki. Ning yo ora apa-apa, Ding. Kaya tanganan iku ya tak entekke. Ki piye to Jan mana wae gawenane. Lagi loro apa telu lho. Delok lah. Walah, oke tenan aja. Sik mati oke. Mak sembuh yo lumayan sih. Apa tuh? Jan kon isolasi wae sing kena kuwi. Apa? Ki lho Wong kena corona. sik positif iki lho. Endi? Suwe. Endi? Iki Sakit tak? ki Oh, Jan. Sekolah yo prei, atau duit, yo PR, belajar online, ning ujine tugas online, tugasnya akeh. Sekolah. Ning sekolah aku. Gek mari to. Sedo ngayal men, sedo metu-metu iki lho. Puasa muga-muga mari yuk traweh. Nah, Yuk Ramadan rati ya. ora. kowe obate, ndok. Obate apa? Pate Wes sik nganu kae lho. Kae, apa? wingi kae. Pak RT. Sing domangi Pak RT kae. Nah. Kene kor wiso. Yo Ora iso kae. mencegah. Iso Yo, pone. cuci tangan. Ayo bisa cuci tangan padha to. Oh, Wijek kowe apa? oh wiji. Nah, wiji. Bukan wiji. Wiji. Olahraga. Yo, Yuk Dede Ora. berjemur, Cok. Nah, kuwi yuk karo mangan-mangan sing enak. ngarit jare sing mencegah iki ngarit. Ayo keringetan panasnya lho. Nek arit nggo sangu jare bapak. Sangu. Nang apa? Arit to sangune? Ah iya. Ayo nek ngarit terang go arit padha wae. Mas dong ngarit. Bola, iki grup mah disemprot. Grup disemprot disinfektan dulu ya, biar enggak terkena virus corona. Oh, grup gue ayo disemprotnya piye? Yo paling nganu. Antisipasi ngono. Ora nyemprot Si tok. sapi. Iki gejala iki lho. Pilek, sendrap-sendrup, karo watuk, Gejala apa? COVID-19, Oh, ding tenggorokan, kalenine. tenggorokan. Yo karo suhu batuke Piro suwe bathuke? 3,8 tekan 3,9 iki panas ra ya? Panas, Mas. Piye-piye mau anu gejala-gejalane piye mau? Watuk, metuk, Oh, pilek, oh. karo panas, Tenggorokan. karo tenggorokan jane iki. Tenggorokanmu garing ra? Tenggorokane nyeri. Ambo. Ngelak iki. Wah, pedes ta. Ngombe sik. Yang pedes. Glo, bapakmu atu-atu ya gini kae. Bapakmu tuh. Jajal. Ya jalan apa? Aku pelendung ya jal tilak ini apa corona, nek apa sumapet piye mah. Ora sak digone puskesmas bae. Apa wis pas dimbe. Oh, awake dhewe nganggo mantol, nganggo helm, men aman, ora ketularan. Digone puskesmas. Ora nggo masker apa do wae. Gue helm.
Yo, Kan Ya, helm mau kuwi penting wis nggo maskeran. cukupan awake. Ayo. Cuma di. Mana. Kantorku tak PP. Jigur wantole entek. Ki lho bojoan ro ki lho. Nah, ayo Tak sebar. Kabeh wae mantel. Ayo nilai Bapak Saudara. kita. Ayo. Iso ndra kowe. Wis. Kerene. Iya lagi. Sip, tarang aku. Dari dobrak lawange. Apa iki? Angkat tangan. Angkat kaki. Mundur. Apa iki? Mundur. Angkat tangan. Mundur. Angkat sikile kuwi. Apa iki? Apa yang apa? Ngombe kopi ro mangan. Sadar ora kowe? Ora. Nah, kowe mesti ora corona. Ayo, Bebas bawa batu. puskesmas saiki. Batu. Bela-bela. Apa iki? Ayo, umbele bleber ngono. Dak ora iki. Ngopo? Lah wong aku nek guru watuk-watuk. Ayo ya. Ya watuk-watuk pilek. Nek pilek mau ki keselak. Halo, lewat watuk mah gak kepedesan mah. Nek pilek mau ki keselak. Halo, lewat watuk mah gak kepedesan. Mah topi. Panas. Wah, marah. Ngopo iki bisa kemana? Kowe kuwi aneh iki tenan. Jangan gejala aku mau kok, Mah. Gejala apa? Akad sikile tangane. Cara corona. Oh, ngopo kata-kata Dino iso watuk-watuk pilek. Wah. Aku iki lho mangan gigi. Kan sing gawe rusak gawat iki kowe kuwi. Kowe mek ora. Gawe kuwi. Wah, aku ya mek manganin kopi iki kuwi aku. Alah, apa kowe iki tek ngono. Wes, yo teh bakal mangan. Hah? Ora iki ngono. Teh. Hah? Kosong yo. Yo ngerti nek kosong langsung. Bagene ngopo tek ngono. Yo keletiane mau tak. Ayo gak ono puskesmas wae. Ngopo? Damanke. Ayo. Ayo. Beli. Iki wong tok. Ini kamera. Ayo, Cici. Wes gawe Pak, kan. Sik. Wes rasa itu aku Tenan iki ora mesti kok sik. Iki aku Bane kayak wes anu. ngombe iki ro mangan iki. Nyebar. Tenan, muga men kene golek informasi iki sik jelas ora yo kok ngene iki. Jelas watuk-watuk pilek goblas kuwi panas. Ayo wis ngerti, pokoke ora dhewe. Ora kuwi goblas kuwi. Ayo. Ora kobios. Kuwi panik kuwi lho. Panik opo? Kuwi kok watuk ora? Ora. Wah, alas yo apa. Kowe lah. Mau watuk krungu sebrok-sebrok kaya babi kok. Ya aku ora iso ngomong iki tenan iki. Tenan apa? Kowe iki sing garai kan kuwi. Iki mek aku mau to mek gur mangan iki ro ngombe iki to yo watu-watu ro pilek. Muga men ki nek golek informasi sing jelas. Ora mek gur waton-watonan ngene iki. Kamu sapa sing ngomong nek bapak corona mu? Pas jarang lho. Oh ya apik. Ayo. Oh, bocah aneh. Terus wis dalan apa? Yo ngombe nek. Oh, sentek wae diombe. Nek ampas-ampasir apa-apa wis ngono ket. Dole ndi ono. Yo sentek ono ngene kok. Ora dodo bagian lho. Wis aman ta iki? Wis aman. Aman. Oh ya, dijual. Wong murang kalian rano ujian mantap ya. Pas pada itu lebih baik, Pak. Tenang nih. Parah lah, iki ra ngerti apa piye. Kowe iki sama teh dong. Hah? Burung lah. Semprot tenan. Semprot apa? Nyapa ya, Mbak? Disin apa? Disinfektan. Dilempet iki, Mas. Sili yo. Untuk sahabatku NSR Channel, jangan mudah menerima informasi.
Hah? Iya toh? Untuk penggemar SCN, untuk penggemar NSR channel, jangan aduh cowok aku oh jangan